Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku zuriyae iku jelas ndek bapak. Di umumnya wong normal iku ndek bapak. Ya bapak iku umumnya duwe mbah ya duwe napa buyut. Sampai wong iku duwe ibu tapi gak duwe bapak. Jadi ibu sitok, bapak pirang-pirang iku bingungno naib, ya bingungno napa kiai. Kalau nganti saat ini itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno. Dados ngeten nggih dalam madzhab Syafi'i, madzhab. Nek ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil iku ora oleh nikah. Perkarane beton kok janin. Sehingga iddah tiyang hamil iku nak nglahirno. Niku maknane niku hamil sing lewat nikahin sahihin, lewat nikah sing nopo sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah, niku rata-rata kiai ya dadi kawekno, nek ana sing gelem ngawin ya dikawekno. Mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Paham ya? Mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sah. Ini penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah, cowoknya tanggung jawab, terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebonya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak putri balik kok nabi sing rabeno hakim, mboten bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi nak anak kedua kok wedok kene niku oleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham nggih? Niku cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, sak dunia niku anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyar, kadang ikhtiyar itu mari goblok. Ikhtiyar itu, ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono itu kan ra tau. Wis pokoke nek pengen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi, orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu. Terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau baleni malih qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Ibu sangkong gunjakno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul hamli. Karena iddah watul hamli untuk nikah yang jadi itu sejumlah maksudnya itu salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana wa hamlahun. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan, wong usile nek urusan sitok. Kan sing takon, ibu gesing sah iku sing kudu sing menghamili wong liya yo. Saya ora ditakon. Lha iku anakmu kok tak kok tenanan. Yo bukan anak kawin yo sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ini, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anake Ruhin. Piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti cek kena di husnudzoni, cek kena. Tapi nak berarti kawin Ruhin kok 3 wulan lahir.
Mbok maksa husnudzon. Kan ya dadine goblok kan. Iku soal bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Jadi husnudzon itu ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah itu ono kemungkinan apa? Nasab bisa diintisabno ning pokoknya ning sing nikah bapak sapa pokoke ijek kena dihusnudzoni tapi nak apal la min sittati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah, tapi orang sing takok, nak nyakang Gus, 5 wulan 24 dino. Wah, takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya milih. Husnudzon ora bayar wae. Lha lu zina iku kota hukum to. Hukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi pangeran itu panjang kepengen manusia itu cerdas. Jadi uang itu kabeh itu diparingi apa? Tebak-tebakan. Ya tebak-tebakan itu. Ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah to ora? Wong salat katokan cekak sah to ora? Mesti muni rasa musuh kok senengane muni rasa. Aku seneng bapane musuh kok. Nah mungkin mesti muni sah. Wong salat katokan cekak. Sing ora ngrawang lho sing jin katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah to ora? Enggak salah apa ya dengaran kok orang Islam. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hanbal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat. Aurat itu pokoknya sarungan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya wong katokan cekak wis nutupi aurat. Wong lanang maksudnya kan kudu bayang itu, seneng bayang itu. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Iku waktu bali ana bahasane ten iki gimana nih terminal iki. Sing diarani apa sing jembatan terkenal tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan tempel kabeh apa mupas tempel. Lho ket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul. Nah ngono gampang. Nah umpama Nabi ngendikan udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi emang Syafi'i ikhtiyar sanggep bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh, lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seprapat dengkule separuh mlebu separuh metu. Mas dengkule termasuk wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiar, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya kok. Tapi kejodarani pupu itu mesti aurat. Nak kejodarani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan kayak bal-balan, kejodarani fasik berbuka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, tadallau alal biri, lungguh ning gone napa? Sumur, wa kasyafa an fatidaihi. Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh. Gitu, lagi perdebatan antar ulama kira sama melok-melok. Paham ya? Ya, kira sama melok-melok. Mulane wong ra paham kadang luwih apik, mergo dadi ra melok-melok. Baru kae ra paham itu terus ora melok. Mulane kula nu bolak-balik tang tiyang Gus, tiang-tiang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kena saronge terus dilemok sithik. Ketok pupune liwat golongane rokok. Iku sholat sah ta rasa. Ya tak jawab. Nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyujuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok saronge bolong.
Jadi Islam sing ra tau diuntungno sanggep ae muni napa? Mong bolong mo napa? Kena rokok napa? Kretek napa? Tapi aku darah nisa ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in ngendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukkan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hanbal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kulo yakin, kulo katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya wis berusaha nutupi aurat, jebule tetap kecolongan. Wow, bekasnya rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanan gitu. Rokok misalnya rokok. Niku kan ya itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai apa? Surah ini sampai udel nih, pusara, apa? Pusara, berapa? Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antara aneh. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam lagi sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai wong saleh ya. Itu arane haram apa fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksi nikah ora sah wong fasik. Berarti nikah wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik. Ya malah repot. Mas menengah kok ngono wong desa ora tau santet ora mboten kesung desa saham. Saran-saran bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu apa? Panjang. Karena maknanya aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok itu celo. Ora pantes. Ana kiai alim zuhud ketok dadane ora pantes. Sare kiai imam masjid terus katok nganggo celana seperapat udele ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Ana rugen. Gak camah. Iki kan ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale rugen nyapu rokan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi dienggo gawe boto atau dienggo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetap jubah. Mereka iku wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas, pokoke ngono. Ya pokoke. Mane cara kula saniki setengah-tengah mawon enak. Wong awam ku seneng salat, terus dekne kepeksa ana bolongane rokok, nek dene eling ya kon dandani. Tapi nek ra eling wis kadung bisa anggap sah. Tapi mbek kandhane ampun baleni, Mbah. Jadi kandhane sah tapi kandhane ampun napa? Baleni. Karena tadi istihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat, niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan, kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrim ndi? Ekstrim sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrim sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti itu. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar tadalla alal diri, tentu maknanya mau ketok sidik sing mepet dengkul. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kaya udah di manusia, penting sitok cara kula, penting rasa sok suci. Wis niku mawon kuncine aja sok suci. Iki Ahmad bin Hanbal ya wong alim alamah. Jadi pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita ora kan ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah disano tapi dianggap melanggar nopo etik. Itu cara istihad ulama. Jadi ono sing senengane ngomong sah tidak sah. Ono sing ngomong melanggar etik kan enggak. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh tenan fatwa kulon.
Ibnu Umar nanti ditakoki. Tabi'in itu sudah modern, jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi, tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha, sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunatan am wajibatan? Witir itu wajib atau sunnah? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Salat al-witri itu dilakoni Nabi, ya dilakoni para sahabat. Kula nu tanglet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran, ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib, ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah nggih wajib napa mboten? Pokoke Nabi nglakoni sahabat. Wes bareng wong iku mirip luwih ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane no. Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat tinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin orang nglakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa. Ngene wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule. Jadi wong yo teke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah saiki para peninggal sunat rata-rata iso ngaji to ora? Kulo termasuk korban iku gara-gara kulo ngalim ora pati salat qobliyah ba'diyah mergo ngerti nak. Mane wong yo ana korban bareng gitu wis ngono. Mane mau jawab Ibnu Umar pokoke witir iku salatal witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Dan ke sunat apa boten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ono mepet sunat atau mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Kate nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mane masyhur ning karangane murid-muridnya Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nanti beliau dijak cocokan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Sayyid Muhammad, wong Islam sing fasik kuwi akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Perkara rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram kan fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi ngaten niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh maro masjid. Man akala sauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok maro masjid kuwi Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat ku nak bau ra enak iku. Ora seneng. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh maro masjid. Nah kan yang fase beneran ora kepengin malah dilarang, malah repot kalau nanti mafhum. Aman saya kita bedai. Itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok iki adab sing nah itu kan, terus kemudian ulama istihad seperti itu, ya pokoknya seperti itu, hukummu supaya ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nanti qiyamul lail hari pertama sampai keempat, bareng makmum kata gak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib, gue ora kuat. Nah ora kuat dadi dus. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sama niru kula. Kadang-kadang kalau ki ekstrem, aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah demacak. Lanang wedok kumpul mari haram. Terus sing dibojo elek mari ngenes.
Wah, acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan to. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim tak takoki kena apa kira seneng nekani resepsi lho ya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone lek koyo kula masyaallah. Itu ajang keharaman. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin kecewa di bojo elek. Lho kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa iku. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksud dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak jual bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram kan padha. Ora mbok mafhum. Oh, ora nemen ra apa-apa. Utak elek dene. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe menengae wae. Tapi nek kita bajuri jelas silaturahim malimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku dari kitab bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nek ana resepsi udah teko. Ya muni haram nek teko ya teko. Mbah ya haram kok teko. Ya teko ya teko, haram ya haram. Jadi ya teko haram ya haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu memang ulama. Kalau jagungan mbek ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe boleh jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Wis tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dekne nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak